Menika naminipun Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung. Iya. Nadyan to pawakane apa apane iki kabeh sarwa gedhe, ning asline kuwi sik bocah, Nduk. Iya to? Heeh. Kok iso semono gedhene? Heeh, pancen ya mangane akeh. Iya, heeh. Nek ana panganan apa wae iki ora nate nampik milih. Iya. Kuwi lagi rung sepira umure. Nduk Winong. Dalam. Eh. Bocahe gedhe suarane cilik ora. Cacan. Aduh, Nong, Nong ya. Iki kagungan kersa ngunduh temanten. Manten Kakung Mas Nurul, Mbak Kakung Mas Aditya sing putri Mbak Nurul. Nah, kira-kira sampeyan ndongakne apa marang mempelai berdua no? Anu Pak, semoga Mas Aditya kalian Mbak Nurul panjang umur. Iki wong nikahan dudu wong ulang tahun. Mboten Pak. Maksudnya panjang umur iki lah mengke anu lho, piye ya? Tur ya panjang umur pancen penting ya, Nong ya. Lah nggih niku lho maksudnya kuwi, Pak. Maksudnya niku. Lah, semoga panjang umur, sehat selalu, langgeng, ayem, tentrem, pinaringan wahyu jodoh, pinaringan bagas waras, pinaringan rezeki ingkang lumintu kathah, terus pinaringan putra ingkang soleh solehah, baik hati, tidak sombong dan suka menabung seperti aku. Wis sombong le umuk ora. Ora, Nduk, sampean calone iki lak ya omah-omah. Nggih. Kriteriane sampeyan iki sing kok senenge iki calone model piyayi kakung sing piye? Kula seneng sing rada lemu, Pak. Heh? Rada lemu. Waduh, sing rebab lek ngono. Kowe nira kaya Setya Boma mau lho. Aja golek cah enom sing ra tanggung jawab, golek tuwa sugih ning gelem ngopeni, ngono lho. Lah, niku lho, Pak. Contone sinten, Pak? Heh? Contone sinten? Contone aku. Ya ora kok ya. Ya golek sing enom ning tanggung jawab, setia, ngono kuwi. Ngono kuwi. Mergo jaman saiki pancen sing diomongni Winong iki bener. Pancen selerane golek wong lanang sing rada lemu, wetenge rada blending sithik pancen. Wakeh, ratake wong lanang-lanang sing wetenge rada gedhe-gedhe ngono pacare ayu-ayu yen saiki. Iya apa? Oh iya. Sinten niku? Kowe no. Lah iya ngono kuwi. Ngaturno lelagon nganggo mempelai berdua. Nah. Pelok barang Asmarandana wae, Nduk. Nah, apa kaya apa? Nah, ya. Coba, lho sing mirsani semono akehe, aku mau mbatin wae lek dikrukup ngangge kain kabeh ngene sing mirsani apa ora isin. Ning alhamdulillah bareng wayang wiwit kain kabeh njur disilake, ditaleni sing mirsani do rawuh kabeh. Matur nuwun dumateng para lenggah, para pamirsa Laladan Klames Madiun. Menika tandha katresnan panjenengan dumateng budaya wayang. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Nggih. Ya ngono kuwi. Pak niki mengke ngapunten nggih anu menawi kula radi wonten srak-srake napa wonten napa ne ngono. Soale kula wau bibar maem bakso dereng mimik. Ngono kok umukke ora ya. Ora masalah nek serake tak ngapura. Ora. Soale baksone enak, Pak. Mungkin nek kula ngentosi sampai bibar limbukan kula wis mboten betah kula. Kowe iki jane sinden apa Surabadok ora? Ken mau sing diomone panganan, bakso ya doyan, sego goreng nggih. Mau aku dine sate ya kula nyuwun, Pak. Mboten, Pak, ngoten niku tegese kula bersyukur dan tidak memilih-milih makanan. Ngoten lho, Pak. Syukur apa? Drembo kuwi ya syukur ora. Wontene niku nggih disyukuri dimaang ngoten lho, Pak, maksudnya. Ya sehat. Tegese yen mangan apa-apa kuwi doyan tegese awake sehat ya, Nong. Nah, niku. Ya. Nggih. Ya tembang. Nah, nggih niku. Nggih. Gegerane wangakrami Apik suarane ringik-ringik alus. Swara kaya ngono sing mari ngentek-entekne bengkok ngono kuwi. Ha iya. Ya, Nduk. Tutu. Malah ngelokne penonton pekok malah ora. Ngebleng lho. Mula konsentrasi penuh, sing dipikir aja bakso ae ora. Amung ati iso kok. Ayo. Walah alah. Soale baksone mau dereng telas ya, Pak. Iya ora. Ayo. Amung ati pawi tani. Ayo suarane saiki wis dadi tenan. Biyen awal-awal ning Solo ning SMKI ini suarane sik nggliyor-nggliyor, numpang-numpang. Ayo bareng saiki kulino tanggapan kerep pentas ya wis pleng karo gamelan, dasare ya halus tenan, bocahe ya ayu pisan. Walah tenan. Ora nek sing guwak kok. Ayo. Yo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang Nana. Yen angel langkung Neno. Oh. Tan kena tinumbas arta. Apik wilujeng niskala, jos tenan. Bacute langgam jenang gula, enak. Mun jeneng kok jeneng gula ngoten. Jenang. Kupingmu kuwi sing bosok, aku muni jenang kok ora. Ayo. Jenang kok ora. Ayo. Ya Nduk, Nang. Ya. Sing kok pikir iki apa tak tuthuk ndasmu ya ora? Mboten, Pak. Ya Allah Gusti Allah. Iki lho, Pak. Yen iku kudu duwe adeg-adeg aja melu sapa-sapa. Lah kula mawi nyuwun tulung. Ayo. Pak, kula nyuwun tulung kula mboten. Lah kok iso mak telebu goleki jenang ngono ngawur. Ayo. Ayo sinden suwi do kocluk-kocluk kabeh saiki ayo. Ah wis berat iki ora. Ya nang konsentrasi penuh aja mikir bakso ae ora. Yo. Monggo kagem Mas Aditya lan Mbak Nurul. Bahagia selamanya. Alhamdulillah. Matur nuwun, Nduk Winong. Ya, heeh. Wis diaturake mau khusus kanggo mempelai berdua, Mas Aditya karo Mbak Nurul. Heeh. Muga-muga kena kanggo jampi sayah lan panglipuring penggalih. Lan aku marem banget, Nduk, noleh ngiwa iki ana ibu-ibu ingkang kepareng rawuh tur ngajak mbuh putrane apa putune iki cah loro ganteng-ganteng ning kiwa kotak. Iya, heeh. Nggih ngoten niku Bu ingkang leres supados mboten kepaten obor kelangan lacak men generasi muda bocah-bocah iki tetep ngerti karo wayang, mangjak mirsani wayang ngeten iki leres. Iya apa? Heeh, ngono kuwi. Mergo yen ora sing dunung-dunung ki sing sepuh, sing nganti sing menehi conto ki sing sepuh engko ndak bocah-bocah ndak ra ngerti wayang. Iya apa? Heeh, kaya ngono kuwi. Saya yen jaman saiki nduk ora kutha ora desa, angger bocah kuwi sekolah utawa ana pawiyatan mesti nggunakake basa Indonesia. Iya, ning nang omah kuwi uga nggunakake basa Indonesia. Basa Indonesia ki apik, kuwi becik, ning kudu empan papan. Kamu menjadi orang Indonesia memang harus, ning aja lali karo jati dirine awake dhewe iki dadi wong Jawa, urip ning Jawa, ngancik bumi Jawa, mangan ngombe lemahe wong Jawa. Iya. Dadi yen ning pawiyatan ning sekolahan basa Indonesia monggo, ning yen ning dalem yen iso yen pancen wong Jawa gunakno basa Jawa, anak putumu jakan komunikasi nganggo basa Jawa, men basa Jawa ora ilang, Nduk. Iya apa? Heeh, kaya ngono kuwi. Iya. Sok-soke jane omahe desa ngono kuwi nggunakake basa Indonesia, malih bocah iki ora ngerti basa Jawa. Wis to, mboten sah mangajari basa Indonesia. Waton bocah niku sekolah mesti mangke iso basa Indonesia. Jawane aja ditinggal, jati dirine aja nganti ilang. Oh ngono ya. Heeh, ngono kuwi. Conto sing apik salah satunya ya kaya bocah dijak nonton wayang ngene. Engko sak kuwate yen pancen sesuk sekolah ya mengko kondur utawa sore dijak bubuk dhisik ana dalem, engko tengah wengi jam 2 jam 3 digugah dijak nonton wayang men ngerti karo budaya, ngerti karo basa Jawa. Ngono kuwi ya, Mak. Heeh, ngono kuwi. Iya, Mak, iya matur nuwun. Heeh. Nah, iki kejaba awake dhewe iki didhawuhi karo Pak Mariono supaya sowan komplit gamelan wayang karo kru penabuh waranggana. Iya. Uga ana bintang tamune ya, Mak. Heeh. Iki bintang tamu sing lagi viral, sing ditresnani karo sing sepuh ya tresna, sing nom-nom ya tresna. Siapapun dalangnya yang penting ada Elisanya. Lah kuwi. Iya ta. Heeh. Mbak Elisa ora karo Salaso. Heeh. Ning apike Mbak Elisa ki ora lali karo sumbere. Panjenengane nyinden kaya ngono iki salah satu inspirasine ora ana liya kejaba Ibu Sukesi Rahayu. Ya, cengkok-cengkoke ya waton gelem jujur ya nyonto Bu Kesi. Heeh. Tur dheweke iki ya dalang saben ning mobil ngono kuwi nggih ngisi kekosongan sing disetel ya videone awake dhewe lakon Abimanyu Ranjap. Lho kaya ngono kuwi. Oh iya, heeh. Le tresna karo kowe nganti kaya ngono. Heeh. Dhek ngidola karo aku mula sing diseteli rekamanku. Upama aku rung kelakon dirabi Bu Kesi, karepe dhek njaluk tak rabi kuwi. Lambe mok kepruk boton dasmu ora. Guyon, guyon. Wah ya. Yo men saya regeng, men saya gayeng Mbak Elisa men jumeneng. Ya, ora apa-apa. Dikurmati nganggo apa? Pangpung meneh. Ayo pelok barang meneh. Ya. Mbak Elisa Orcarus Alaso. Oke, dados. Oh. Panggung, panggung. Sugeng dalu, Mbak Elisa Orcarus Alaso. Ngaturaken sugeng dalu, selamat malam, wilujeng sedaya mawon ingkang sampun rawuh hangebaki, inggih menika lataripun Bapak Mario. Kurang no. Hah? Pak Mariono. Pak Mario. Itu kan bahasa kerennya jupuk ngarepe Mario. Gawane Mariono. Heeh. Kuwi donga lho kuwi, jenenge Pak Mariono kuwi. Oh, donga. Mari, Donga apa? Mari tegese sehat, no ki padang. Mergo panjenengane sehat, mula padang penggalihe iso gawe senenge para warga masyarakat Nglames kanthi wayangan bengi iki lho. Yeay, amin amin amin. Ngono, no. Aku nek dadi anake Pak Mariono ngono aku seneng. Bendino mak arep ta aku bilangnya Romo gitu. Romo piye? Romo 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 Yono. Mergo Pak Mariono Romo Iya kan, Yono. Romo Yono. Nggih, kula nderek mangayu bagya, nderek bingah anggenipun Bapak Mariono menika kagungan damel. Kagungan damel. Uru kok iso kleru damel iki piye ora? Ya kan kagungan gawe gitu ya, kagungan gawe. Sing damel. bener ki kagungan kersa. Kerso. Kerso itu apa? Karep. Kagungan karep. Lah wong wis kelakon kok, kan wis ora karep meneh, wis kelakon. Iya, Pak Mariono karo Bu Siti ra karep, ning mantene lak ya karep ora. Oh, karep apa ayo? Ya, pokoke dolanan lato-lato. Nggih. Ah, Menika Mas Aditya ya. Aditya. Kalian Mbak Nurul, betul? Betul. Oh, nggih. Pokoknya kula nggih gandeng kula nggih dereng kagungan garwa, dadi ya nek arep nuturi ya ora wangun. Mbok aku paling ya luwih tuwa, tapi nek ngasih tahu ya wong aku belum pernah menikah gitu. Jadi isone ndedonga. Tak Sik to. dongakno wae. Sik to, sampean kok sampean iki lak, nuwun sewu, sugih wis, laris wis, kuliah ya wis dhuwur, wonge ya ayu ya kondang. Kok ora ndang rabi apa ora eman-eman to? Eman apa? Loh, lek nganti engko terus suwi-suwi malah saya semrawut terus piye jajal ngono kuwi? Hmm? Yang semrawut apanya? Oh, iso Pikirane. gelar iso gulung lho, ayo jagung bakarane. Eh, pikirane. Pikirane semrawut, aku enggak semrawut. Yen sampeyan iki duwe pasangan, duwe bojo, yen ana masalah dirampungi wong loro, dirembuk wong loro, men pikirane ora semrawut carane ngono kuwi. Loh, itu kan cara pikir lama lah. Aku setiap orang itu punya jalan hidupnya masing-masing. Nek dilalah wong tuane iso support anaknya menikah kayak Bapak Mariono gitu, bisa mensupport anaknya melakukan pernikahan, iso sak donone sak dongane apa-apane iso dipinangkani, iso dicukupke, dilalah diberkahi anune tamune yo akeh, nah wis iso kelakon. Nek kayak aku kan mandiri, dadi pernikahan itu bukan sesuatu hal yang sepele dan gampang langsung dilakukan begitu saja. Harus dipersiapkan matang sebaik-baiknya. Iya, lek Pak Mariono ning putra ana supote. Iya. Nggih putrane to? Iya. Sampeyan kuwi ora perlu disupport wong tuane, sampeyan iso gawe support dhewe. Opor bebek cukup awake dhewek. Mongko umur ya wis pira, sampean meh 30 lak ya kudune ndang rabi. Wis, udah tigang doso. Wis 30. Lah ya ora ndang rabi-rabi ngenteni sapa? Aja-aja ngenteni aku kowe. Kok sek to, kok sek ora i GR banget sih. Ora GR, aku iki takon ngono lho, ora. Ora, saiki aku nek arep kuliah ya kuliah S3 kuwi 80 juta. Wis pira entek 80 juta, lumayan to nggo kuliah. Wah, enteng, Durung nek, enteng. Nek wong wedok aku ya pengen piye carane ben duwe papan, duwe omah gitu. Kan yo dicepake dulu segala halnya. Jadi orang duwe dalane masing-masing. Oh iya. Gitu. Nek aku soalnya ya ora pengen misale wis duwe bojo njuk mung ning gubuk ya ora asik no. Ah iya, Kan tetep dipersiapkan sebaik-baik mungkin. Ya, tegese ki bisa opor bebek cukup awake dhewek, ora ngrepoti karo wong tuwa. Nah, Apik itu ngono kuwi. maksud aku. Ning nadyan kaya ngapa lan kepiye, sampean lak juga nadyan rong nglakoni lak sampean wis nyawang, wis neliti, wis ngematke. Udah. Ngapa to wong omah-omah? Wo, sebab musababe wong omah-omah kok iso rukun iki bake kuncine iki, kok iso bubrah iki bake sebabe iki lak ya ngerti. Ya. Kira-kira piye pendapatmu? Kok pendapatan sih? Pendapatmu maksudnya. Oh, nah aku ya kuncine wong omah-omah si, apa bedane wong bojo karo jodoh. Nah aku milih sing jodoh. Nek mung bojo tok nggak tahu kelanggengane. Nek iso ya bar duwe bojo iki bojone kuwi dadi jodone sak lawase. Makane aku sing tak goleki utama jodoh. Bojone engko sikik lah di. Di keri-keri rapopo. Nek wis ketemu jodone tenan lagi tak mantep-mantepke, tak dadekke bojone. Ngono lho, Pak. Apik, apik, apik. Bener ra? Ning ora enek niat to pengen rabi karo wong lanang sing duwe bojo, ora enek niat ya? Wong lanang sing duwe bojo, rabi karo wong lanang sing duwe bojo. Lah, aku entuk apa njokan? Heh? Entuk apa aku nek? Entuk turan lato-lato. Ya enggak lah, aku seneng sik wong lanang ya siji wae. Sing duwe bojo ya ben dadi duweke itu aja, satu untuk selamanya. Kuwi prinsipku no. Lah, Pak Cahyo apa ora ngono, Pak? Heh? Oh, padha lah aku kuwi. Yalah. Satu untuk selamanya. Tenane. Sekali Bu Kesi, seterusnya tetap Bu Kesi. Ngono kok Birgita disayang. Heh? Ngono kok Bir Anak. Padha karo sampean karo aku, sampean tak anggap kaya anakku. Umurku 42, sampean 30. Sampean padha karo anakku. Upamane aku arep ngambung karo ngrangkul sampean, enggak enek dosane wong karo anak, ya toh? Wangun apa Bu dadi anake kula? Mboten no. Lah, wangune apa Wangune terusan? napa, Bu? Adek. Oh, iya. Lho iya, mosok 12 tahun kaceke Bu nganu anak ya kado anu. Kecedhaken deng, kecedhaken. Kecedhaken, bener. Sing baku kula nderek remen seneng menika saged neh. Remen. Remen, remen gitu ya. Yo, anggenipun sampun dhaup menika Mas Aditya kalih Mbak Nurul. Mugi-mugi langgeng anggenipun debrayan kadya min-min lan mintuno. Ora min-min. Apa? Mimi lan Mintuna. Aku kecprono-sprene golek kewane ra ketemu-ketemu kok. Itu Saiki kewan angel apa? Golekane kuwi iwak jane sing ngalor ngidul iki terus Hah? ngetutne ngono kuwi lho jane iki. Oh, itu hewan apa? Ikan. Ikan, heeh. Oh, ikan. Tapi yang ini ngetutke saka mburi. Iya, Kok ngetut, aku ngetut. buka Google itu serangga ya? Serangga piye? Iya, kayak macam kepik gitu tapi di pantai gitu loh. Jadi mereka tuh nggak bisa berterpisahkan gitu, kayak beetle box gitu pokoknya. Kayak kepik tapi depan belakang. Kepik, Kepik ya. Kepik, ora kepik. Ya, ya. Iya, itu. Ya nggak tahu lah Mimi Mintuno apa. Yang jelas itu kalau orang Jawa kalau ndongain kayak gitu ya. Ya, aku ya bener. ndongain gitu aja, langgeng, orang mung dumugen keken-keken nenen-nenen tapi Sik. Saklawase saklami Hoi. laminipun. Kaken-kaken, ninen-ninen. Yo. Ah. Ya, itu Kuwi saka maksud- kata dasar kaki karo nini dadi kaken-kaken ninen-ninen. Pancen basa Jawa ki angel. Beda sithik artine wis beda. Mula sing teliti sing permati le ngucapke mergo artine beda nadyan to mung sithik. Oh, gitu. Dawah karo dawuh ki wis beda. Wayah karo wayuh ya wis beda. Wayah. Pejah karo mati ya beda. Apa? Pejah sama apa? Karo mati. Oh, tadi Lek habis pejah ki wayah krama, lek pejah ki krama, lek mati ki ngoko lho, Oh, ngono gitu kuwi. lah. Bar au au kok njuk dadi beda. Wis to, aja kok protes, pokoke ngono kuwi ngono lho. Ya. Nggih, menika ngaturaken kilelagon, ngaturaken pangelipur katur sedaya ingkang sampun rawuh nyengkuyung acara dalu menika. Nggih, Mbak Elisa. Lah, malah menika wonten pamundhut. Napa? Nah, mbok menawi jenengan kersa ngrumiyinaken. Nah. Apa? Pak Dalang nyuwun gending Ninggal Katresnan dipun garap Samboyo ingkang nembang Mbak Elisa. Oh, nggih. Kagem dulur Bapak Ibu Tani Kelurahan Nglames Madiun. Saking Pak But buruh macul Nglames, matur nuwun. Pak Nah, kuwi. sinten? Pak But. But. Pak But. Nggih. Oh, nggih, dari Nglames ya. Siap, mengke kula pinangkani. Nggih. Saya juga ada titipan dari tadi pagi dari Sobat Ngebiar Indonesia. Apa, Mbak? Minta langgam Ali-Ali. Udah lama Mbak Elisa nggak duet sama Bu Kesi. Ayo buktikan sama netizen kalau Mbak Elisa dan Bu Kesi itu akur. Wah, iya. Tuh. Siap, lek ngono tak dhisikne, tak Katanya dhisikne. gitu. Ayo. Pikirannya Bu Kesi, aku ya. musuhan. Ayo. Padahal aku plek loh karo Bu Kesi itu. Ayo plek genah no. Bu Kesi, ayo turuno kuwi. Kuwi turutana apa kang dadi panjaluke adimu kuwi. Ayo. Coba kaya apa? Iki ono to, Ibu, ini nanti kita punya tugas juga. Soalnya ada saweran sebanyak 500, kita bagikan secara bebas, tapi nanti kita ngasih pertanyaan. Oke, Oke, siap. Siap, Elisa. Yo gandeng ning Medion yo panas-panas mlaku Bu Kesi men mudhun saka dhuwur. Ya, yo. Panas-panas mlaku ora kepayu, sendale diseret dlamakane mandor. Surabaya geger fungsine Madiun, Madiun Jakarta kaki rukun tetep merdeka. Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka. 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 Selamat malam ibuku tersayang, Ibu Sukesi Rahayu. Selamat malam, adikku Elisa sayang. Loh, lihatlah netizen kami itu sangat bersahabat dan dekat ya, Bu ya. Lagi iki enek maru rukun lagi iki. Oh, kok maru itu apa tuh? Hah? Maru Loh, itu loh, apa? Maru itu kakak adik. Oh, kakak Ya. adik. Ya, aku emang maru sama Bu Kesi. Nah, amin. Kakak adik yang saling menyayangi dan mencintai itu nak maru. Oh iya, seneng aku. Gelem to sah dadi marune Bu Kesi? Gelem, aku gelem jadi marunya Bu Kesi. Bir kita arep dadi maru sisan ra. Ben sisan kita kakak adik kabeh. Bir kita marune Pak Prapto. Jadi begini. Nah, Jadi begini. begitu. Dalam agama Islam itu, Elisa, Iya, Bu. yang namanya poligami itu memang diperbolehkan, Sa. Oh gitu. Iya. Bu Kesi. Tapi Bu Kesi. dalam Pak Dalang. Sip. Ayo. Oh dhisik. Tapi lho ya, Tapi yen bojo lanang kuwi mau siji mampu memberikan nafkah secara lahir dan batin ning secara adil, Sa. Oh, Ngono. gitu. Sing ping pindho, istri yang tua kudu merestui lahir batin. Oh. Upama Pak Cahya kuwi ya, upama Bu Kesi lho ya. Oke. Pak Cahya kuwi tak ikhlasi poligami upama lho iki. Upama Iki to, mung Bu? upama. Iya. Ning dheweke apa kuat ngayahi wong wedok ayune kaya awakmu ya remuk. Ya ora. Upama lho, Pak. Apa Lah iya, aku yo kuat, Pak? aku omong upama ngono tetep iso ngayahi. Aku prayo golek obat. Masalahnya bukan cuman itu, kan aku yo sekolah barang. Upama, upama kayak gitu apa ya kuat mau 80 yuta paling ora. Ngopo dolne gamelan opo piye kowe iki? Lho, Lah, isih aja. nyatet ya, Bu, ya? Gamelan ijo, oh jangan. Iki mas kawin nalika sampean ngrabi karo aku. Biyen nalika sampean dadi bojoku urung duwe apa-apa lho, Pak. Duwe wae mung lato-lato ning Wih. Bener, Ya, Bu, ya, betul. Bu, ya, Iki Bu. gamelan jimat nyuwun sewu niki gamelan jimat lek maringi Mbah Sukron Suwondo nalika Mas Cahyo nglamar kula Bapak Ibu. Iya. Ngono arep didol. Bener. Heeh. Aku mbiyen iki rabi ora modal apa-apa. Modal kuwi mung gedange mrotoli bosok pisan ora. Ning nyuwun sewu Pak Dalang. Siap. Gandeng dalu niki kan hajatanipun ngunduh manten. Nggih. Nggih to, ingkang dipun mantenaken nggih menika Mas Aditya melawan Mbak Nurul. Kaya tinju. Mbak Nurul. Lawan to, Bu. Mbak Nurul kalih Mas Aditya jeng kula sukani tips-tips bagaimana menjadi pasangan yang bahagia. Nah, Kados kula kalih Pak Cahya Kuntadi, kula niku nyuwun sewu. Kula rabi kalih Pak Cahya itu sudah 15 tahun, El. Wih, panjang ya, Bu, perjalanannya. Perjalanan kami yang sangat panjang itu ternyata ada satu yang namanya kunci kebahagiaan. Kuncinya apa, Bu? Miftahul Jannah. Ya, kuwi ya. Miftahul jannah la ilaha illallah. Engko kuwi. Ngendikanipun para kiai, alim ulama, yen rumah tanggamu iku pengen bahagia, sejahtera, ekonomimu iku mapan, apa-apa sing mbok karepke kuwi kelakon, nyuwun sewu. Mas Aditya, jenengan kedah ngeratokake utawa memuliakan istri panjenengan. Jadi bojo panjenengan Mbak Nurul niku jenengan mulyakaken setinggi-tingginya, jenengan junjung derajatipun istri panjenengan. Oh, iya. Contohnya iya, piye? Bagus. Contohnya gimana, Bu? Seperti Pak Cahya Kuntadi sama saya, El. Ya. Kalau di rumah itu Pak Cahya Kuntadi selalu menyayangiku, El. Wow. Setiap Oh. kali aku mau mapan turu, El. Tak sembah sik aku mbiyen. Arep Lampah bobok. dodok. Arep bobok ngono kae. Nggih. Bu Kesi, sampean kesel gak? Wong gleleng wong lanang-lanang dhewe ternyata nek di rumah tetep mijeti bojone Iya, to. wedi karo aku. Ora mau mijeti, umbah-umbah bareng aku ning omah. Nggih. Nggih. Iya. Intinya itu, muliakanlah istrimu, niscaya rezeki dan kebahagiaan akan mendatangi keluargamu. Amin. Wah, Amin. resep yang bagus Amin. ini ya buat PR yang baru Terus. aja nikah. Nek resep sing pacaran dawa aku luwih ngerti. Piye, sayang? Oh, bae duwe pacar bisa bae. Piye piye piye? Ora, Mbak nek Elisa, rabi piye? aku ra dong. Ning nek pacaran dawa aku dong. Nggih, niki lanjut aja, Bu, kita ke langgam ali-ali sak bawane, nanti sambil kita bawa kita akan bagi-bagi ini. Siap, Siap. Elisa. Wis kono demen dhewe cah loro sing rukun. Ya, rukun, Aku no. mau nyawang wae. Ya. Iya. Karo mbayangke. Ya ora kok, Bu Kesi. Sing dhisik sapa? Mbok enom apa mbok tuwek? Niki nderek dawuh Pak Dalang. Ya ben ra mutung mbok wek sik ya. Kok nganggo ben ra mutung barang. Iya no, dimulyakan no. Nah, kuwi. Ini idola saya, Bu. Oh nggih. Ngono niku Pak Lurah nggih rawuh. Pak Lurah Broto. Rawuh, Pak Broto Lurah, kalih Pak Broto, asisten nggih. Pak Lurah penggemarmu. Oh, iki sembah nuwun Pak Broto Wayut. Nggih. Ya Bu Kesi. Jeneng kula kelali aja lali Kalau boleh tepuk tangan, tangan 10 pengen tak tepuk tangan Ibu, jenengan luar biasa. Dari dulu sampai sekarang terus diidolakan dan panjenengan itu sebagai tokoh yang diidolakan masyarakat enggak pelit-pelit untuk membagikan ilmunya kepada anak-anak. Itu yang saya senang. Jadi generasi ke generasi bisa terus menerus apa gentian, nanti ada yang maju dan muncul. Luar biasa panjenengan, Bu. Terima kasih, Elisa. Isoku yo mung ngene, Elisa. Ilmu itu memang sebisa mungkin harus bermanfaat untuk generasi. Isoku nglatih nyinden, yo aku sak iso-isone yo nyinden sing apik. Syukur iso ditulat lan dicontoh karo generasi sak ngisorku. Ngono lho, El. Amin. Tur ya piyayi loro ki padha virale, tenan. Lah Mbak Elisa viral di era milenial, Bu Kesi viral di era kolonial. Loh, kolonial lho, Pak. Zaman penjajahan lho, Pak Dalang. Lah iya, ora mau penjajahan tak jojoh barang kowe. Lho, sampean ra ngerti kondange Bu Kesi Rahayu. Ngerti ngerti? Ora. Biyen nalika tahun 85 lho aku. Lah iki lho enek kasete lho iki lho. Oh iya. Enek piyayi ngirimi aku. Ki dalang sapa? Pagelaran wayang kulit dengan cerita Anggodo Mbalilo. Dalang Ki Anom Suroto, bintang tamu Cak Dikin Wiwit karo Kesi. Kesi. Oh. Masya Allah. Sik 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 sik. Apa? Kuwi tahun 2008 ya. 1400. 1400 lho. Kuwi ketoke aku mbiyen rong karo sampean iki, Pak. Rung, urung, urung. Aku ketoke kasih karo Ini mantan belum sing Jerman pacaran. lho. Oh, belum pacaran, belum pacaran. Aku masih sama yang Jerman dulu. Oh, masih yang sama yang Jerman. Lambene ting celebung doan ora. Mergo Mergane nek wong ngirimi kaset iki mau lho. Ah iya. Ora masalah. Niki sule kula Ayo Cahayu. Oh iya, Bu. Nano nano ngono, Mbak. Aja dianggep sepele Oper Bu Kesi. Amung ngati tansah ngundeli. Mbak Elisa, yo. Yen gawe lara gela sakit rinten dalu Nano nano. Bu Kesi. Yo. Ketok ketoken Mas Cahya. Podo-podo one. Sekarang ini ada yang merah satu. Bu Kesi bisa buat pantun buat Pak Cahyo. Dapat 100 ini. Oke. Aku gawe pantun. Iya. Oke ya. Masa aku malah mbok sawer El. Nggak apa-apa, ini bebas dari Pak Lisdianto Oke. Sobat Ngebiar. Oke, ayo Pak, awake berpantun ben untuk saweran kok Loh, Elisa. sing kon pantun iki sampean kok yo Pak iki lho. Sampean aku hanya pendengar. Ayo. Dari mana datangnya lintah? Cakep. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Heeh. Dari mata turun ke hati. Iya, 100 dapat nggak Bu nih? Kasih nggak? Kok mboten? Kurang, kurang. Oh, gas lagi Bu. Up lagi Piye to, Bu. Pak? Aku dikek 100.000 kok Lah. sampean kok era ikhlas gitu, Pak. Contohnya kayak gini contohnya. Neng Madiun tuku kerupuk. Mampir Solo tuku roti. Senadyan Bu Kesi sing paling matuk, Neng Elisa sing sok nyolong ati. Nah, kayak gitu. Ah, wis. Sa. Kowe aja mancing-mancing kaya ngono kuwi lho. Enggak Bu, ini cuma contoh pantun aja Bu. Ngono iki jarak Bu Kesi ngono kuwi. Iya. Marai awake dhewe tratapan ngono Iki bisa. kan aku enggak menuju ke seseorang. Aku kan ngomong ke penonton nggih, penonton nggih. Gitu. Ning ora aku kaya dadaku mak dedeg-dedeg ngono. Pak Cahyo berarti sing GR. Enggak, Oh, ini iya. emang buat Bu Kesi. Ini khusus dari Pak. Ya, terima kasih. Iya, Pak 100.000. Lisdianto. Ya, iki engko bareng iki dibagi. Genten. Nganti besok apa bakal bali. Hup, tunjukkan kekompakan kalian. Ayo bareng berdua. Oke. Ayo sing serasi. Ji, ro, lu. Yen bali bejo kula. Para penonton sedaya, nyuwun tepuk tangan untuk Bu Kesi dan Elisa Orcarus, luar biasa. Iso kompak ngono lho. Tapi pamane wong loro ning omahku mendah kaya apa aku. Oh, ngene lho, tak jadwal. Engko Senin engko jatahe Bu Kesi, ya ta? Selasa Elisa, Rebo Bu Kesi, Kemis Elisa. Terus bar kuwi Jumat Bu Kesi, Setu Elisa, Minggu nggih pijet. Tak kira Minggu nggo liyane neh. Ya, Sa, Elisa. Ya, Bu. Awan kok kuwi kok. Asline iki lek bojoku ngono ki atiku ya rada senut-senut lho, Sa. Ya iyalah, Bu, jelas lah, Bu. Saiki dadi bojone dalang kondangi, pancen ning ati ki anu ya piye, tratapan ngono lho. Yang Aku. bikin teratapan apa, Bu? Ngene lho, Sa. Harta tahta kuwi wis dheke wis ra nggumun. Ning lek ujian wanita kuwi sing paling abot godane dalang. Adate lek dalang kan ya nyuwun sewu ya pancen ora kabeh. Mesti ning endi-endi kan duwe selir lah ngono. Oh iya, Bu. Ntar ya nyawang sinden ceto ayu-ayu kayak gini, cantik-cantik, si enom-enom. Tapi itu gimana, Bu, menjaga hati biar tetap tetap Gini, Sa, sabar? Aku sebagai istrinya dalang kuwi kudu duwe prinsip. Duwe Dalangan prinsip. fit. Ya. Ning panggung kuwi bojo kuwi milik umum. Oh gitu. Dadi wis tak liarke. Bebas. Bebas, senajan to mau aku ya ngerti. Nalika bojoku bar macak ganti ning kono to, liwat kono enek ibu-ibu sing ngrewang ning pawon kuwi, bowokonge bojoku dicuweli, diambu ki sengak-sengak, Sa. Ya dalange ganteng tenan lho ning kono kae. Ya aku ikhlas wae. Senadyan to ning kene dicewoli, wis diambungi, penting mulih utuh botole. Kowe tak kandhani, Bu Kesi, asline ngene lho, Bu Kesi. Dalem-dalem. Sampe lak kandha harta tahta wanita, harta tahta aku ora gumun. Wanita pun aku juga tidak gumun. Kok saged? Wong wedok model piye, kaya Winong ayune kaya ngene ora gumun. Kaya Mbak Tutik sing kaya Gisel, aku ora gumun. Kaya Birgita, kaya Diajeng, kaya aku ora gumun. Sama sekali aku ora gumun. Lek karo Elisa ki mbuh. Wah, wah, wah. Yang ketoke, Bapak Ibu, ajeng nyuwun prisa jenengan aku. Apa? Ning ketoke niki menurut kacamata jenengan, menurut feeling jenengan. Ketoke ka apa bojoku karo Elisa nek rasa ya? Sapa sing Banget banget ya. Paling banter dhewe sapa? Tak kei 50 lho. Iki buanter dhewe. Rene, Bu, ngadeg, Bu. Alasane apa, Bu? Alasane, Bu? Ayo ngadeg, ngadeg. Iki sajake buanter dhewe. Ayo. Arep tak takoni kok ajake percaya dan semangat, iki tak takoni iki. Masane. Kok Bu ngaten to? Bu, asmane sinten, Bu? Purwati. Nah, wau lek kula nyuwun prisa to kalih masyarakat. Ketoke bojo kula niki lek kalih Elisa ketoke kok semangat, enek rasa ngono lho. Jenengan sing paling buanter dhewe. Nggih pancene. Jenengan dari kacamata nopo? Feelingnya jenengan pripun kok iso ngarani ketoke bojoku seneng karo Elisa? Jawab, Bu, tak sangoni 100. Dari omongannya itu. Dari omongnya Pak Kun Cahyo. Pak Kun Sama Cahyo. Elisa. Ngendikane Pak Kun Cahyo pripun? Kula senes Kun Kelihatan Cahyo, ada Bu. Chemistry ya, Bu. Kelihatannya Bu Purwati. Kula jeneng kula senes Kun Cahyo. Kun fayakun. Cahyo Kun tadi, Bu. Nggih. Pripun manut atur kula pripun, Bu Pur? Ketinggalannya dekat gitu loh. Eh? Tapi nek jenengan milih sinten, Bu? Dilalah nek misalnya kayak gini jenengan dukung ke Pak Cahyo, Bu Kesi, napa Pak Cahyo kalih kula, Bu? Dua-duanya. Lah. Bu, Badalah. Stop, Bu. Jos. Stop. To dongane jenengan putrane soleh-solehkah, Bu? Di luar Fikri, di luar Nurul. Wes, sik, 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 Luar sik. biasa. Iki, Pak, iki sing luar biasa ning kene iki. Kenapa? Bu niki, Bu sinten wau, Sulikah? Purwati. Purwati. Suriah dibom malah. Nah, nyuwun sewu, Bapak Ibu. Nyuwun sewu, lah iki jujur tenan iki. Piye piye? Bu Purwati iki nyuwun sewu, jujur tenan iki, Sa. Nggih. Ini adalah kata-kata jujur dari seorang ibu. Nggih. Berarti penjenengannya Bu Purwati mau seandainya suaminya punya suami istri dua, dia ikhlas kok. Napa nggih, Bu, jenengan ikhlas, Bu, menawi anu di dua? Ikhlas. Ikhlas, Bu. Soalnya Pak saya kan Masya Allah. mampu. Bu niki sangu, Bu, nggih jenengan. Tampang surga, Bu. Jenengan tampang surga. Bu Pur, mriki, Bu. Bu, mriki. Wih, wih. Enggak, nggih nempur nggih. Nggih. Nggih, amin. Nggih. Sesuk tuku kopi. Lah iya. Enek lho iki lagi iki wong racun wong omah-omah malah duwe akeh ya iki lho. Nggih. Nyuwun sewu, kula percaya kok niki wau namung gegojekan. Gegojekan. Mboten tenanan, Bu. Nyuwun pangestu nggih, Bu, mang dongakne anggene bojo kula. Kalih kula omah-omah selamat nggih, Bu. Ngantos Amin. Lho, Dunia jenengku akhirat. ganti neh malih selamat iki lho. Nggih, matur suwun Bu. Matur suwun nggih, Bu Pur nggih. Monggo pinarak malih. Terima kasih. Nggih, sehat selalu, Bu Pur. Wes 150. Bu, salim malih kula, Bu. Iya, iya. Ya. Wah, gelange bar disemprotne. Iya, jan jawabannya bikin kaget ya. Ah, luar biasa. Tidak habis pikir. Ya, monggo dipun aturaken langgam ali-ali katur dumateng sobat ngebiar. Ya. Ngagem ali-aliku pamrihe aja lali marang aku, nadyan kula boten melu besuke elingono lelebetku. Oke sih. Lamun embane calopo kemane amung kaen gawe juwa embane kencana pamriye tansah manggiya raharja. Iya. Mbak Lisa. Yen nganti ilang mripate jarene namahi rupeda. Yen nganti tinggo wong siji besuke wis mung sapa Pancen yo ngono. Pilihanku mripat biru pamriye mresulis ingkang warni yen tekon isi atiku pamriye mriksanono ali. Tepuk tangan dulu buat Ibu Kesi yang sangat saya hormati, saya cintai, saya idolakan. Bu, jangan naik dulu. Iya, Ini El. kita bagi tugas. Kita panggil, monggo yang bisa maju ke depan, monggo nanti ada pertanyaan 3 orang atau 4 orang boleh nanti. Monggo mriki, Mas, Mas, mriki sing ngagem kopiah. Mriki, Mas. Nah, nggih. Oke. Bu Pur ning kono ae ya rasah wis entuk akeh kok ya. Ayo. Nggih. Yang lain Maju. ada 3 orang. Pertanyaan Monggo. gampang-gampang mawon. Mriki, nggih. Oke, satu, dua. Satu Tambah lagi, monggo, Pak, mriki. Tunggal, nggih. Setunggal mah Ibu, napa sinten monggo. Ya, Mas. Nggih. Nggih. Monggo monggo mriki, Pak. Kene. Ya. Syukur menawi setunggal putri. Nah, niki. Monggo, Pak. Niki putri Ibu. Nah, pas nggih. Nah. Penake ndelok wayang entuk sawiran. Ya rong karuan ya lek iso jawab, yen ora ayo. Nggih. Pertanyaan pertama kula nggih, Bu Kesi. Bu Iya. Kesi mempersiapkan juga. Pertanyaan pertama. Namanya siapa, Mbak? Oh ya, Ibu siapa ini? Nurul. Bu Nurul ya. Duh, manten wedok no. Eh? Tak kira Aditya. bojone Mas Aditya. Menika ingkang hamengku gati naminipun kom bapak sama ibu siapa yang punya hajat? Ya. Bapak Mariono dengan, oh, Ibu. Boleh? Kira-kira siapa ya? Ibu siapa? Oh ya. Bapak Mariono dengan Bu Siti dong. Bu Siti, betul, Pak? Betul, Yeay. nggih. Bu Siti Menika, Bu. Umiarsih, nggih. Nggih. Nggih, makasih, Bu Matur Nurul. nuwun, Bu Nurul, nggih. Sebelah sana ada bapak siapa ini? Pak, ditanyai Mbak Elisa sing cantik lho, Pak. Nggih. Nya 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 nya. Oh, Nama sami-sami, Bu. Mas Mungkin Arif Tanto Wijaya. Mas? Arif Mas Tanto Arif. Wijaya. Oh, nggih, Mas Arif. Pertanyaannya, Mas Arif. Lakon malam ini, ya, lakonnya apa kira-kira? Ayo. Lakon wayang Ngerti pada ora? malam hari ini. Lakone bengi iki Bagong kringeten. Leran jagong kebangeten. Napa? Ayo. Wis tersebar kuwi ning medsos-medsos kuwi, ayo. Enten. Pak. Sayembara Abiyasa. Lah. Tokohnya yang beda. Ayo, Pak, coba minta Pak. tolong penonton juga boleh. Nah, tak pancing iki lho, tokoh iki lho. Pak, Nah, tokohnya itu, Pak. Lah, lah. Nah. Sayembara Sentiaki. Nah, Nah, Pak, Pak, Pinter, Pak. ya. Mula, Pak, mula. Lek ndelok wayang ki ngrungokne cerita, aja mau mentelengi sinden. Lah kula namung ningali teng YouTube mawon. Oh, nggih. Kun YouTube kan Kuntadi Channel. Oh, matur nuwun. Sampun subscribe nggih? Sampun, sampun Wah, amin. mengikuti. Nggih. Matur Yo, Pak. nuwun. Nggih. Gandeng jenengan wau pun leres anggenipun jawab menika saking Mbak Elisa 50.000 sobat ngebyar. Ya, Matur dari suwun, Sobat mugi-mugi Ngebyar. Gusti paringi kesehatan dan kewarasan. Amin. Amin. Terima kasih, Eh, Pak. mang dungane sitok engkas, bojoku ora wayuh, Pak. Ya kalah dungane karo Bu Purwati. Berarti mantep ya. Makasih ya, Pak. Nggih, sama-sama. Nggih, salah Nggih. jengipun. Matur nuwun. Nah, ini Bu Kesi bisa kasih pertanyaan ini, Bu. Oh, nggih. Pak. Nah, lah dalah iki. Pak, Pak D. Jenengan asmanipun sinten? Saridin. Wah, Saridin. musuhe Sakirah niki berarti. Sa kuwi Sabar. sabar. Wah, iya. Ri. Riki golek ridane Gusti Allah. Oh. Pinter. Masuk. Din, Din ki agama. Wah, alhamdulillah ya. Saridin nggenku tukang sono tukang main. Nggen kula malah tukang keduk, Keduk napa, Pak? Keduk pasir. Wah, mboten napa-napa. Niku malah jenengan manuke kuat teng banyu niku. Bedodok dhewe. to, Bos, Bos. Lah iya tukang golek wedi, Pak. Pertanyaannya napa? Pak Saridin. Nggih. Niki pertanyaane gampil mawon kok, Pak. Nggih sing penak-penak mawon, nyapa golek sing angel. Nggih, stop. Pokoke jenengan kalih kula bolo kok, Pak. Plek. Jenengan kula takoni tur gampang jawabane. Nggih. Pak Saridin, Nggih. Dalu niki dalangipun ganteng napa mboten? Lah dalah iki. Bu, apa jenengmu Saridin kok muni ganteng iki lho? Ngitakoni Pak Saridin. Nyun sewu, Pak Dalang. Ganteng. Alhamdulillah, matur nuwun. Lah ganteng to, ibu-ibu nggih? Ganteng pancen wong lanang ya lumrah wong ganteng. Matur nuwun, Pak. Niku pertanyaane nembe pisan niku dereng pertanyaan, niku nembe Tangan kula ilustrasi. ngewel. Niku nembe ilustrasi. Ping kalih, Nggih. dalangipun asmanipun sinten, Pak? Alah wong kula niki bendinten ningali teng YouTube, Lah, nggih. YouTube manteke. YouTube. Lah nggih kula nembe ngertos jenengan kulino ningali teng YouTube lho. Nggih. Nama komplit, Pak. Cahyo Kuntadi. Nah, sekarang pertanyaan ketiga ini Loh. sing paling Beyuh. tenang. Kok Sa pertanyaan 15.000. sawerane dobel. Cahyo Kuntadi, artine apa, Pak? Cahyo Kuntadi. Ayo lek iso. Cahyo Ki Sumunar. Wah, 100. Nggih. Sinar Baskara. Kun nek kun jarne kun fayakun. Ayo. Tapi Kun niru kun. Kun tadi tadi. Masa tadi? Kun Dukung tadi. nggih. Nek Cahyo sing jelas sih Cahyo sing sumurat. Sumurat. Mergo napa? Mulai rumiyin Pak Cahyo Kuntadi niku sumunar, terkenal, kondang. Amin. Kula nggih remen budaya, Bos. Wah. Amin. Wah, hebat. Matur suwun, Elok. Pak. Pak Saridin. Pangestunipun nggih menika Pak. Double, Bos. Nggih anu nggih. Alhamdulillah. Nggih. Pak Tumbas Cahyo, wedang. Dalam. Lisa muga-muga niki barokah. Amin. Amin. Nggih. Lah terus tambahane ndi oman amin ae. Oh iya ya. Lah wis tak kekne Bu Purwati mau lho. Amin ki yo nek tambahane amin. Nyoh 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 nyoh. Wah. Saridin ini bareng munggah panggung wis ilang sipate menungso malah kaya kotak amal we. Lah dalah. Ya, sekali-kali sedekah kali kula. Aja omong ae nyoh. Nggih. Nggih. Ya, tiga Siji dulu ning ya. tengah, Nggih. siji ning pinggir Pinggir. pas, gak jomplang. Ah. Amin. Matur suwun. Sami-sami Matur Pak nuwun Ri. Pak, donganipun panjenengan nggih pengestunipun. Terima kasih Bu Kesi. Iya. Nanti kita lanjut lagi pertanyaan Oke, berikutnya. El. Sudah ya, El, Nggih, ya? sampun Bu. Tadi Oke. permintaan selanjutnya ada apa tadi? Ninggal, Ninggal Katresnan, Mbak Elisa. Monggo. Nggih. Mau Winong apa Birgita, Pak Umi? Monggo Pak Birgita, Cahyo. Birgita. Oke. Iya. Sing wajahe mirip kaya sampean. Apa kaya Ayo, apa? Mbak Birgita. Tak tang tak dang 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 dang. Oh ye, yo. Monggo Mbak Sinden, katuran tinggal, pameneng panggung, paring lelipun, para miyarsa, mugi berkah, Allahumma Mbak Sinden jatuh, wayang Cahyo Kuntadi, mugi Niki wajahe mirip karo jenengan, bodine ya mirip, solahe ya padha le centil. Masa? Oh iya toh. Enten sing mboten mirip, Pak. Apa? Mbak Elisa niki punya pasangan, saya nggak punya pasangan. Pedhot ta kowe? Bar pedhot, Pak. Alhamdulillah. Ya ampun. Menika mas-mas ingkang lajang, menika Birgita baru aja medhot. Ya, Kapokmu kapan? Ada sinden senggel Mula. satu lagi. Kowe tak omongi. Napa, Pak? Mula aja nemen-nemen gandrung karo wong lanang. Wong lanang-lanang aja nemen-nemen ling ngragati karo wong wedok. Tiwas tukokne apa-apa ulang tahun dikado duwite entek nggih ngragati wong wedok. Lah bareng rabi terope karo wong liya. Ya, si bale lagi sinan dhewe ya. Wonge teko. Ya Birgita kuwi. Ah, ya ora Ora apa-apa, itu Ora berarti apa-apa. ada kehendak lain akan diberikan jodoh yang lebih baik lagi. Amin, amin, amin. Lah aku mbiyen ngene ping 15 enek bir pedhot ngono. Napa nggih, Pak? Nggih ora Oh, apa-apa. oh, jojo percaya wong lanang biasane ngono, pacaran ping 3 ling aku ping 15 kayak gitu. Dibesar-besarin nek wong lanang iki ngono kuwi ben ketok gagah. Ben ketok Iya lek ora besar kuwi ora seneng. Ayo. Iki Ya, lho. Mbak Firgita ini ada permintaan ninggal katresnan. Oke. Di cara napa niki wau model? Ngene wae, sing sepisan langgam, kedua samboyo. Oh iya. Nggih. Langgam kemudian Samboyo. Diaturake Mbak Birgita karo Mbak Elisa. Ayo dhisik Bir. Ya, buka celuk. Oke. Nang Put. Tresna. ada titipan satu lagi. Napa, Apa Mbak? ya tadi dari EFC? Ah, Taman Juruk. Tadi ada Kok ya permintaan padha itu. Karo batinku to. Oh, nggih. Aku sing nembangne kuwi lho ya anu. Ing kuda salah karo Sulama. Sik kula tak maos niki, Monggo, Mbak El. monggo, monggo. Saking Bapak Haji Daryono, saking Klecorjo Mejayan Madiun. Kanthi dawuh sugeng dalu Pak Cahyo, kula monitor saking Klecorjo. Matur nuwun. Nggih. Ugi menika sugeng dalu Pak Cahyo, nyuwun lagu Bojo Biduan ingkang nyekar Mbak Winong utawi Mbak Birgita, matur nuwun. Wah, Bojo apa Biduan iki? iki lagu Bojo piye ya? Biduan. Lah iki. Bojo Biduan Cerewet. Karo Sulomo. Ha nggih, matur nuwun saking Sairan Kalimantan Tengah. Weh, Kalimantan Tengah, halo, jauh-jauh ini. Saking Pak Kentut Karanganyar, tukang listrik. Jian Winong jos suarane kaya banyu zam-zam. Suara kaya banyu zam-zam piye kuwi? Koclok. Lah ya. Wilujeng dalu Pak Yoyo, kula nderek wungon mirsani online saking Bandung. Lakon Setyaki Sayembara sae niku. Lakon lawas sing jos. Salam budaya kagem sedaya kemawon saking Bapak Adi Wijaya, Ketua Umum Paguyuban Seruling Mas Cabang Jawa Barat. Wah, iya. Oke, terima kasih. Ugi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nderek monitor mirsani wonten ing panggung. Wonten dalemipun Pak Maryono. Salam budaya saking Pak Marsono Pilang Kenceng Madiun. Wah. Pundi Pak Marsono? Mbak Yarka. Nggih. Kuwi Mbak Yarka. Ayo. Ugi saking kadang kula kinasih, salam budaya, maju wayang Indonesia. Nderek wunga nyuwun lagu Jenang Gula saking Mas Halintar Cokro Patnobo. Wah, Ah, Mas Halintar tadi udah dipinangkani oleh Mbak Winong. Nggih. Oh, Mas Halintar. Ayo. Tewel. Karo Sulomo. Tewel. Mugi-mugi sukses sedayanipun Mas Yoyo saking pepunden kula Bapak Ki Suryanto Karanggede. Wah. Oke, Ki Suryanto. Wah, Bapak, matur nuwun Bapak kepareng monitor. Ugi anu Mbak Elisa. Nggih. Wonten mahasiswa kampusipun Kesupen saking Bogor Ya. menika penelitian tentang dakwah di dalam wayang. Wes. Ya. Naminipun Mas Bobi Keroyo-royo saking Bogor tindak wonten dalemipun Pak Mariono mergo nteliti dakwah tentang wayang. dakwah wayang. Nggih. Oke, semoga lancar penelitiannya. Jos, terima Oke. kasih. Saking Bu Kesi, nyapu Bu. Pak Jombanyo lho nyapu to Bu. Saking Bu Kesi karo Sulomo. Sugeng dalu Pak Dalang, nderek wungon saking griya, kula penggemar Pak Cahyo lan penggemaripun Mbak Elisa Lasso. Wah, jan kompak sanget jenengan Pak Cahyo karo Mbak Elisa, jan muga-muga saged jodoh. Oh iya. Tak tambahi dhewe. Wola. Tambahi dhewe karo Sulomo. Telolet. Nggih, matur nuwun. Pak Dalang penggemar panjenengan saking Bojonegoro nderek mirsani nyuwun gending lewung. Oh nggih. Nggih. Lan ugi sekedhik caos informasi utawi wara-wara, tanggal 1 dan 2 November akan ada peringatan Hari Wayang Dunia yang ke-9 diselenggarakan oleh ISI Surakarta. Tanggal 1 dan 2. Saya mohon nanti Mbak Elisa nanti goro-goro membuat video ya. Siap, Nah, siap. disiapkan Oke. mangke. Siap. Demi wayang kita. Nggih, Taman Juruk berarti Mbak Trihastuti iki telu cukup toh? Cukup. Karo Mbak cukup. Diajeng ah. Ya, Nak? Cukup. Nah, ya, iki sing kulino dolan ning Taman Juruk. Salah karo Sulomo. Yo. Iya, nggih. Apa Taman Juruk menika janjane lagu lawas ning menika viral malih. Nggih, nggih. Apik luar biasa Mbak Elisa Tengah, nggih. Lek ra cukup ning pawon, Tik. Tik. Monggo Taman Juruk dados oke. Mbah Kirun sugeng mirsani Mbah Kirun. Mirsani Abah. Selamat Hari TNI yang ke-78 Mbah Kirun. Kasih. Muda lan mudi. Muda lan mudi. Sing tuwa.